Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin, amma ba'du. Sebelum melanjutkan kajian kita, mari bersama-sama membaca doa ta'alum. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Allahumma iftah lana hikmataka wanshur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fi ma razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qaimam bila zawali ya mubdi'am bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Allah ta'ala wa nafa'ana wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ata alaina min barakatihi, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Maryam ayat tujuh ya, afara'aita ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aital ladzi kafara bi ayatina wa qala la utayanna malan wa walada attala al ghaiba am ittakhadha 'indar rahmani ahda kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu minal 'adzabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Wattakhadhu min dunillahi alihatan liyakunu lahum 'izza kalla sayakfuruna bi'ibadatihim wa yakununa 'alaihim didda. Alam tara anna arsalna syayatina 'alal kafirina ta'uzzuhum azza fala ta'jal 'alaihim innama na'uddu lahum 'adda. Yauma nahsyurul muttaqina ilar rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda.
la yamlikuna syafa'ata illa man ittakhadha 'inda ar-rahmani ahda wa qalu ittakhadha ar-rahmanu walada laqad ji'tum syai'an idda takadus samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqul ardu wa takhirrul jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani ay yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda laqad ahsahum wa 'addahum 'adda wa kulluhum atihi yaumal qiyamati farda innal ladzina amanu wa 'amilus solihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda fa innama yassarnahu bilisanika litubashshira bihil muttaqina wa tunzira bihi qauman ludda wa kam ahlakna qablahum min qarnin hal tuhissu minhum min ahadin aw tasma'u lahum rikza. Sadaqallahul azim. Bismillahirrahmanirrahim. Afara'aita ana ta ningali sapa mongko ningali sira Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam aladina ing wong kafaro kang kafir sapa lati bi ayatina kan pira-pira ayat ingsun Allah annatiqati kang ngucap nyeritakno bil ba'si kelawan tangi saka kubur wa utawi kalati kafar iku al as bin wa'il as-sahmi wa qala lan ngucap sapa nek mbok rujuki ayat ya allazi nek mbok rujuki jeneng al as iki wa qala lan ngucap sapa al as bin wa'il utawa allazi kafar ngucap li Khabbab ibnul Arad maring Khabbab ibnul Arad muni piye la utayanna ma lawa walada la utayanna yakti bakal diparingi temen ingsun fil akhirati ing dalam akhirat malan ing bondo walada lan ing anak. Oh sampeyan aku masih ning akhirat ya sugih aku karo kowe ngono jare kawan. Potonganmu saiki melarat ya. Melarat sampai mati apa enggak melarat. Aku sugih sampai mati sugih. Iku logikane ngono kuwi. Dia enggak mengakui enek perubahan. Jadi ora iso ndelok wong ketok lho. Urip sugih lek mati ya melarat langsung lho. Mosok ora iso ndelok. Enek wong sugih mati tetep sugih apa melarat? Ya melarat. Wong duwe omahe dipek wong. Dipek anake dhewe ya anake kan wong. Maksudnya ora digawa ndeke. Nuzilah den turunaken apa dilayatu iki ayat fisanil as bin wa'il ing dalem perkarane as bin wa'il an Khabbab dawuh saking Khabbab kala dawuh sapa Khabbab. Khabbab itu sahabatnya Nabi. Karena ana iku kedue ingsun alal as ing atase as bin wa'il apa dainun utang. Maksudnya ala kuwi sing duwe utang ngono lho. Nek li ngono alayya li ngono. Ngene wong Arab sok muni ngene alayya lahu asyru rupiah ngono. Iku maknane aku sing duwe utang. Ngono, aku sing duwe utang. Alayya lahu lek li alaihi. Li alaihi asyru rupiah. Aku duwe tagihan utang ning wong kuwi. Tapi lek alayya lahu berarti wong kuwi duwe tagihan ning nggonku. Iku belajar memahami huruf jar ngono kuwi. Huruf jar kuwi lillah billah alallah ilallah kuwi mengkacek huruf jar tok tapi kandungan maknane wis beda-beda. Huruf jar iku perlu mbok pahami. Fa'ata itu maka teka sapa ingsun hu ing sapa mang ing As bin Wa'il aktadi amreh sauran sapa ingsun apa bahasa wong Jawa kuwi nagih
aktadinake sapa ingsun hi ing sapa mang As bin Wa'il. Faqala mongko ngucap sapa As bin Wa'il maring ingsun lan uktiaka hatta takfura bi Muhammadin. Lan akdia ora bakal nyauri ingsun ka ing sira hatta takfura sehingga kufur sapa sira bi Muhammadin kelawan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora tak sauri kowe ora gelem kafir ngono. Fakultu mongko jawab sapa ingsun sapa kuwi? Ingsun Khabbab. Fakultu mongko jawab ingsun Khabbab lan akfura bihi hatta tamuta. Lah sampai kowe mati ya gah dadi wong kafir cara wong Jawa ngono. Lan akfura ora bakal kufur sapa ingsun bihi kelawan Nabi Muhammad hatta tamuta sehingga mati sapa sira. Sumatum asan uli ditangekno sapa sira. Wis tak tagih ning kono sampean. Wis ora duwe apa-apa kowe ning kono. Kala jawab sapa sapa mang jawab sapa As bin Wa'il. Wa ini lama buusun min ba'dil maut. Iki enek pertanyaan, enek huruf qasam sing ora apa, huruf istifham sing ora disebut. Wa ini lama buusun min ba'dil maut. Apa ngono? Wa ini ana ta sak temene ingsun. Wa ini ana ta sak temene ingsun iku lama buusun yektine bakal ditangekaken min ba'dil maut saking sawise mati. Kultu jawab sapa ingsun, "Naam, ya. Ya aku arep urip neh." Ya wis, lek aku urip neh, ini ngejawab sapa makalah jawab sapa As bin Wa'il. Ini sak temen ingsun. Iku idza bu itu tekalane ditangeno ingsun. Baci talan teka sapa sira ning ingsun, ya fa sayakunu moko bakal ana iku le kedue ingsun. Sama ing dalem kono-kono apa uripku mau ndek ora percaya iki ngono lho jane. Ndek iki ora percaya lah arep urip neh, tapi ndek yo niate ngenyek jawab ngono kuwi. Niate ngenyek. Lah aku sampean urip neh berarti aku sik sugih to ngono. Wis tak sawur ning kono ae. Dadi li saya kunuli kedue ingsun sama ing dalem kono-kono urip apa sing ana malun bondo waladul anak nek wis tek kono fauti mongko nguwahi sapa ingsun ka ing sira. Wis karuan sok terbukti omonganmu aku urip neh ngono lho cara Jawane. Lah aku sok urip neh sok tak sauri tenan. Nek urung jelas iki wis ke aku ngomongi kowe. Dadi kowe ngono lho sugih iki sombonge nemen. Wa qaralan maca sapa Hamzah wal Kisai wa waladan dawuh wa wuldan. Wa wuldan bidomil wawi wu wa sukunil lam wuldan. Wa kilalan den ceritaken tafsir liyane ngono. Dadi iki cirine Syekh Nawawi iki lek nafsiri di berbagai macam tafsiran itu nganggo kata kila ngono. Jadi enek wakila berarti penafsiran yang model lain. Wakila lan den dawaken penafsiran liya ngono. Saga wis nyitak sapa Khabbab Ibnu Lil Asy kedue Al As. Penggaweane Khabbab kuwi, sahabat Khabbab kuwi tukang apa nyitak emas, maksudnya nggawe perhiasan emas, dadekno ali-ali, dadekno kalung, dadekno gelang. Saga wis nyitak sapa Khabbab Lil As kedue As. Nyitak khulian ing apa jenenge perhiasan. Fatolaba moko njaluk sapa Khabbab al ujrata ing upae. Pakola moko jawab sapa As, innakum satemene sira kabeh wong mukmin iku tasumuna padha nyono sira kabeh anakum ing satemene sira kabeh kudu pasuna bakal ditangekaken kabeh. Nah iki kowe duwe keyakinan tasumuna itu nyono, dadi urung yakin karepe ngono. Padha cerita nyono kowe kabeh sok arep tangi. Wa anna fil jannati lan sak temene kuwi ing dalem swarga apa dhahaban emas wa fiddatan lan selaka wa hariron. Enek alife ora ngono. Enek alife. Hariron. Hariron. Lah ya enek alife. Nggonku gak enek. Afa ana
ukdika. Apa anak ukdika? Kowe iki sampean jare wis sugih emas, sugih apa-apa ning swarga. Kowe wis sugih mosok aku kudu ngekeki kowe jare kowe wis sugih. Lah ngenyek banget to ngono kowe. Ngono. Apa ukdi ana to bakal apa ana ana to mongko utawi ingsun iku ukdi nyauri sapa ingsun ka ing sira. Sumafain nulis sak temene ingsun iku utah bakal diwehi sapa ingsun malan ing bondo wawalatan anak kina izin nalikane iki wis dina kiamat ngono wis tangi saka kubur kan sugih kowe karo aku ngono secara gampangane aku ora percaya nek enek swarga barang kan berarti ora duwe swarga kowe sing ngaku duwe swarga kowe isih kober nagih ngenyek banget to ngono kuwi fajaba mongko jawab sapa Allah taala an kalame saking omongane As bin Wa'il bikoli kelawan dawe Allah at-tola al-ghaiba iku hamzah yo dibuat at-tola asale ngono at-tola al-ghaiba ana to wis ningali apa wis ndelok ndek kedadian dina kiamat kuwi ngono at-tola ana to wis ningali sapa alladzi kafar lek rujuki ning ayat alladzi kafar ningali al-ghaiba ing barang gaib ai alimah tegese ana to ngerti sapa alladzi kafar al-ghaiba ing barang gaib lan ngerti maneh wa ayu to lan arep yen to diwehi sapa alladzi kafar ma ing barang kala kang wis ngucap sapa alladzi ing ma apa dia sudah melihat ada kepastian seperti itu bahwa dia akan mendapat akan diberi harta dan anak au akad balago ana to temen-temen wis teka min azamati sakning saking luhure tingkah keadaan ngono. Apakah tingkat kebesarannya dia ngono itu sudah sampai pada tingkat kan dia rumangsa sugih, rumangsa duwe lho ta, terus rumangsa agung. Apakah keagungan yang dia dapati saat itu namanya keadaan dia? Apakah keagungan yang dia alami itu sampai pada tingkat apa? Ila anir tako temoko maring ento bisa munggah sapa ladzi kafar ila alimil ghaibi maring ilmu kegaiban. Apakah kekayaan yang dia alami itu bisa membuat dia lalu menjadi wong sing makrifat terus iso ro barang gaib aladzi kang infarota kang sing ijeni sapa Allah Gusti Allah bi kelawan ladzi ngono ya iso kebesaran dia itu nyamai dengan kebesaran Allah sehingga mengerti manajemen kiamat ngono cara Jawane ngono hatta idda'a sehingga ngaku-ngaku sapa ladzi kafar ngaku-ngaku an yuktayen to ditekani sapa ladzi kafar fil akhirat dalam akhirat ditekani malan ing bondo walatan ing anak sampai wa aksamalan wani sumpah sapa ladzi kafar alaihi ing atase apa mang pengakuane mang kan la utayane kan sumpah enek lam niku lam kosam la utayanna iku jenenge sumpah kok sampai wani sumpah kan berarti wis yakin apa dhek wis duwe ngelmune piye ngono amit takhoda utawa ngono wani muni ngono kuwi kemungkinan siji ya Pak dia sudah melihat kepastiannya atau mungkin amit takhoda ana toh wis ngalap artinya ngalap itu mendapatkan amin takhoda ana ta wis ngalap sapa ladzi kafar indar rahmani ana ngersane Gusti Allah Ar-Rahman ngalap adan ing janji apa dia sudah dapat janji dari Allah nya kita janjeni ngono apa piye ngono wong dhek ora percaya lha wong mukmin percaya kan pantes ya wong mukmin percaya dijanjeni Allah arep les swarga umpamane Allah wis janjeni entene dhek kafir sapa sing janjeni dhek ngono lho maksudnya pertanyaannya itu seperti itu ngono jadi piye ya modal untuk dapat janjinya Allah saja dia enggak mau kon iman ra gelem kok pengen oleh fasilitasnya lucu toh ngono ayo kan ning Surabaya kan numpak bis nyapa sowan Bu
gubernur umpamane. Sowan Bu, lho dijak sowane ora gelem kok, aku ning omah ae. Sok sak wayah-wayah aku mesti gubernur mara ning omahku. Iki dik kapan oleh janji ngono. Wong dikongkon ning ngene gubernur ora gelem. Jadi iku pertanyaan ngono kuwi maksudnya ngono. Maksudnya memutus modal untuk dapat janjinya Allah saja dia tidak mau nerima. Lah kok ndek rumangsa arep oleh fasilitas saka Gusti Allah iku logika apa ngono. Jadi piye ngono kuwi? Ayo Kang. Delok kebun binatang ora enak, kebun binatang kira enak. Lah kok liya dine ndek ngomong, aku sok arep delok gajah ning ndi? Ning kebun binatang. Iki ngomong apa to? Ndek ngomong ora enak, tapi ndek arep delok iki piye maksudnya piye? Ayo tuku karcis kan. Nggih apa? Delok konser. Batal konser iku ora enak ya, ora mungkin. Wayah pandemi ngene kok. Wayah pandemi ngene kok nek konser-konser apa? Wis ora mungkin enek kok. Lah kok terus sisuke ndek omong ngono. Aku sok arep salaman karo Pak Irama. Piye lho iku? Ndek ngomong jare konser gak enek tapi kok kan paradok itu kata-kata yang paradok. Dia itu kafir tapi apa? Mengakui, lho aneh lagi, nggak kafir tapi kok ini sini penake dhewe ngono kuwi. Bi ayyuta. Piye janji sing piye to? Janji sing dimaksud. Apakah dia sudah mendapatkan janji dari Allah? Kalau dia akan bi an yuta, ngono. Bi an yuta kelawan yen to diparingi sapa ladzi kafar. Maing barang kala kang ngucap sapa ladzi ing ma. Ngono. Itu kemungkinan kedua. Terus ana penafsiran berikutnya wakila lan tedawaken ing dalam penafsiran al makna. Utawi maknane pertanyaan iki. Pertanyaan yang mana itu? Amit takhoza iki. Itu ada makna begini. Anadzara ana to wis ningali sapa ladzi kafar fil lauhil mahfuz ing dalam lauhil mahfuz. Apa dhewe wis iso buka lauhil mahfuz ngono piye ngono? Annalahu sak temeniku kedue ladzi kafar mau tahi barang yakulu kang wis ngucap sapa ladzi kafar. Apa dia wis buka lauhul mahfuz? Lek dhek wis pasti oleh keputusan, oleh duit, oleh bondo, oleh anak. Takoda. Ngono lho. Utawa dhek wis percaya, wong percaya ya ora. Ngene lho maksud iki. Penjelasane takoda. Utawa ana ta wis percaya sapa ladzi kafar wahdatallahi ing wahdahe Allah ing sifat tauhide Allah bi kalimati syahadati kelawan maca syahadat. Nek wis ngono fayakunu moko banjur ana iku lahu kedue ladzi kafar apa ma barang yakulu kang ngucap sapa ladzi kafar. Apa dhewe wis bersyahadat wong urung. Kon syahadat mo kon iman mo tapi dhewe percaya lah arep oleh bondo arep oleh anak ning akhirat iki. Omongan apa to iki ngono to dadi cara perang dhewe karo omongane dhewe ngono. Wan Qatadah lan tafsir saking Qatadah iki makalah yang ketiga, tafsir ketiga. Pertanyaan niku mau apa? Apa Mang? Kaya to Mang. Amitakhoza. Nah, iki ditafsiri karo Qatadah. Maknanya apa? Halahu amalun soleh. Jadi sing mau mempertanyakan tentang syahadat. Saiki sing penafsiran ketiga, pertanyaan mempertanyakan mengenai amal soleh. Apakah dia sudah berjasa kepada Allah sehingga dia berharap dapat opah untuk dapat anak dan harta benda di akhirat. Halahu amalun soleh. Ana ta iku lahu tetep kedue ladzi kafar apa amalun sholihun amal soleh. Apa dhewe wis duwe amal soleh piye wong imane durung. Ngono upama dhek ngamal saleh ya ora ana adae wong ora duwe iman ngono. Halahu ana ta iku lahu kedue ladzi kafar amalun sholihun te amal saleh qadama kang wis ngajokaken nglakoni maksude wis nglakoni sapa ladzi kafaru amal saleh sehingga fahuwa mongko utawi ladzi kafar iku yarju iso arep-arep sapa ladzi kafar bidzalika kelawan mengkono-mengkono amal saleh ngapa ngarep-ngarep maing barang yakulu kang wis ngucap mau apa nek lak ngucap lak utayan mau
Apa dhek wis tau kirim ngamal saleh ning Gusti Allah ngono piye terus arep nabi ke Gusti Allah. Wong dhek ngamal saleh ya ora. Jane mau ngamal saleh wong imane ora. Ngono. Dadi piye ya? Ngono macul ning sawahku kan ngetak opahi. Sawah ndi nah. Ora duwe sawah ngongkon macul ngono. Kan ora percaya to. Lah kok terus ngono. Sing gelem kerja muni. Oh, aku sampeyan lek wis dina Kamis aku arep oleh opah kok abahe ngene ngono. Iku sing percaya. Lah sing ora percaya ngene ngono. Wong aku arep oleh. Lha ngene piye maksude? Dia macul ora percaya ora kok terus belok-belok muni. La utayan aku ya mesti oleh. Piye omongan kok paradok ngono. Iku jenenge diarani gendeng iku waras, diarani waras kok omongane celam-celum ngono kuwi. Lha wis iku luwih nemen timbang wong gendeng ngono. Lek wong gendeng kan karuan, akale gak sehat. Lha iku ora gendeng ya, omonge ngono kuwi. Mulane wong lek kafir kuwi luwih elek timbang wong gendeng. Apa meneh kok apa timbang wong gendeng karo kewane luwih luwih elek timbang kewan. Kewane percaya lek sing duwe pindang kuwi sing duwe. Hus ngono ngale kok. Mergo nek percaya iki sing duwe iko ngono ya. Nek wong kafir kan ora percaya. Wis kalah ngono wis ora ngono. Kalah ora bakal terjadi seperti itu. Ya lafal kalah iku rotuun nolak sekaligus wong bahasa Jawa apa ngarane. Rotuun kuwi menghardik. Bahasa Indonesia, bahasa Jawa nih ya ora tapi karo nyenggreng kalah wis ora terima ora yo ngono lak kalem kalah iku rotun iku apa ya nolak sekaligus nyeneni ya lafal kalah iku rotun penolakan lahu maring alati kafar nolak anit tafawuhi ngatasi ngoceh apa tafawuh itu kata-kata fahun cangkem cara wong saiki mbacot wis kuwi kalah wis anit tafawuhi saking oleh apa ngoceh oleh ngomong bitil kalimati syariati kelan mengkomunikon omongan sing ngolo banget wa tambihulan ngelingaken ala khoto'i ngatasi kesalahane Allah di kafar ai layakunu tegese ora ana iku lahu tetep kedue lati kafar apa ma barang yakulu kang ucap sapa lati kafar apa sing diomong iki ora bakal terjadi malah sing terjadi saiki ngono sanak tubuh ngono iki dawuh Allah sanak tubuh maka omong sanak tubuh bakal netepaken ingsun tegese nyatet memastikan sapa ingsun maing barang yakulu kang ucap sapa lati kafar malah tak catet tak nggo alasan nganggo nyiksa malah. Jadi bakal tak tulis omongan iki supaya tak siksa tapi dawuh Allah ay saya sanadharu bakal mertelaken sapa ingsun Allah lahu maring sapa mang alati kafar mertelaken ana ing sak temen ingsun iku katabna wis nulisi sapa ingsun ku kaulah ing ucapan lati kafar summa wa nu'akhidu lan bakal natrapi siksa sapa ingsun ing lati kafar bihi kelawan omongane terus ora trimo disiksa tok didawakne pisan wa namudulan dawakna sapa ingsun lahu kedue lati kafar minal adza bisa keng siksa mat dan kelawan dawakna temenan ainu tawilu tegese dawaken ingsun Allah bihi kelawan bihi kelawan lati kafar minal adza bisa siksa dawakna maing barang yastahiku kang berhak sapa yastahiku kang berhak sapa lati kafar ing ma wa nudhaifu lan numpuk ndobel-ndobelaken sapa ingsun ing lati kafar ing ma siksa ndobel-ndobelaken lahu kedue sapa lati kafar likufrihi krana kekafirane lati kafar waftiroi lan oleh gawe-gawe goroe lati kafar ala Allah ing atase Allah taala wastizai lan oleh ngenyek lati kafar bi ayati kelawan ayate
Allah. Ora trimo ngono, wa naritsu mayaqulu. Wa naritsu lan ngrampas sapa ingsun ngono ae. Wa naritsu iku maris, ngerti maris? Maris iku kan enek wong mati terus diwaris. Iku piye? Kasaran omong yo dirayah. Ya ora. Pek, wa naritsu lan ngepek sapa ingsun. Apa maris sapa ingsun ing lati kafar. Marisi maing barang yakulu kang wis ngucap sapa alati kafar. Upama duwe anak, duwe bondo ya wis dicabut mbek Gusti Allah. Naris iku mencabut kepemilikan. Ainan ziu tegese jabel sapa ingsun Allah maing barang ataina kang wis maringi sapa ingsun hu ing lati kafar bimauti sebab matine. Akhir mati wis apa hak milike tercabut semuanya. Wa nuhrimulan ngaling-alingi sapa ingsun hu ing lati kafar maing barang tamana kang wis apa ngarep-ngarep tamana kang ngarep-ngarep lamunan ngono kata saking kata tamane tamana kang wis ngarep-ngarep lamunan sapa lati kafar hu ing ma fil akhirat ing dalam akhirat apa itu rupane min malin saking bondo waladilan anak malah anake bondone sekali dhek mati wis tercabut semua hubungannya. Malah wana ja'alulan dadekna sapa ingsun hu ing ma barang sing diarep-arep teko lho. So aku lek mati yo duwe bondo, duwe anak. Lho mati ae lah wis langsung ilang kok. Akhirnya malah dipek wong Islam ngono. Mergo apa? Diperangi karo wong Islam, akhirnya dipek wong Islam. Duwe sawah ompo dipek wong Islam. Wana ja'alulan dadekna sapa ingsun hu ing bondo lan anak li ghairi kedue liyane lati kafar rupane minal muslimina saking pura-pura wong Islam. Ya nasibe kaya londo kuwi bangun istana, bangun apa-apa ning Jakarta. Biyen rumangsane kan yo arep dipek dhewe. Dipeke malah bisa merdeka malah. Saiki istanane sing nganggo wong Jawa, wong Indonesia kan ngono to. Sing bangun istana londo tapi sing gunakno akhirnya malah musuhe. Musuhe to piye? Sing bangun dhek sing nganggo musuhe. Stasiun-stasiun sing nganggo ya musuhe. Sing bangun stasiun ben londo. Ya ngono kuwi lah jenenge narithuhu mayaqulu ngono kuwi. Terus ijih ditambahi neh wayatina farda. Wayatilan bakal teko sapa lati kafarna ing ingsun Allah yaumul kiamat ing dalem dina kiamat fardan kalih ijen blunus. Ngerti blunus? Blunus iso ora nggawa apa-apa. Ijen kadhe ora duwe apa-apa. Apa lek karane? Iji fardan itu si cindil. Iya si cindil. Enak-enak ijen emplek. Teko ijen aku. Ijen iya ijen emplek. Wis ora enek kancane blas. Tambahin emplek barang siji tambahin dir lek ijen tambahi emplek. Piye maksude fardan wilayah sabu? Ora ana kang ngancani hu ing lati kafar. Apa malun bandane wala walatun ora anane wala asyiratun ora keluargane wala khairun ora kaapiane wong ora duwe kaapian. Iman ora duwe, amal ora duwe ya. Bondone keri, bojone keri, terus duwe apa dek? Ora duwe apa-apa. Ngono. Mori ora duwe, dhek ora usah dimoreni wong kafir. Mori ae mau melu. Wis pol-polan kuwi. Wa takhadhu wes iki sebab liya memang kesalahane lati kafar wis apa As bin Wa'il iku mau ngono kuwi keputusane Allah nek telu siji omongane dicatet Allah nomor loro siksane didawakno nomor telu kekayaane dicabut karo Gusti Allah terus sampe nek dina kiamat teko ijen ra nek sing bilani resikone akeh wong kafir kuwi. Wes saiki bicara soal wong sing musyrik nyembah brahala. Wa takhadzulan padha ngalap sapa wong kafir Mekah min dunilai saliyane Allah. Ngalap alihatan ing pangeran. Ing pira-pira pangeran, dadi pangerane akeh. Ai takhadza ngalap sapa kufar Quraisy wong kafir Quraisy. Al asnama ing pira-pira brahala diarap alihatan. Ing pangeran mutajawizina kalih ngliwati maksudnya ora ngreken mutajawizina iku wis bablas
ngliwati Allah ing Gusti Allah taala. Alasannya apa? Dianggap Allah itu kecil, Allah itu lemah. Terus selain nyembah brahala, sok brahala niku sing arep ngewangi dhek lho maksudnya kuwi. Aku tak mbolo brahala ae ngono. Mosok disiksa karo Gusti Allah ya, aku arep dibelani karo brahala iki. Limang liyakunu supaya ana sapa alihah lahum kedue wong kafir Quraisy ana iku izan dadi penolong, dadi pembantu, dadi pembela. Izan ing pembela. Ailiyakuna supaya ana apa asnamu pira-pira brahala. Ana iku ma dadi barang. Nui apa? Tuinu ya. Tak apa non? Oh, masya Allah. Isim fa'il ta kuwi. Ailiyakuna supaya tegese supaya ana sapa asnamu pira-pira brahala iku maniina. Iku maniina padha nolak sapa asnam lahu maring wong kafir kufar Quraisyin min adzabillah saking sisane Allah. Jadi brahala-brahala itu dikontrak maksudnya ngono. Disembah saiki sok lek mati iki logikane dhek lho, logikane wong kafir lho. Sampeyan brahala-brahala iku kena dinggo tameng ben gak disiksa Gusti Allah. Dikira Gusti Allah iku wedi karo brahalane kuwi ngono. Padahal enggak, sayak furuna malah. Sayak furuna moko padha mengingkari sapa alihah bi ibadatim kelawan ngibadahe sapa kafir Quraisy, kafir Mekah kuwi mau. Malah brahala-brahala itu sok jengkel ngono ya furuna kuwi. Mergo apa wong ora pangeran jarane pangeran iku jengkel. Jajal saiki kowe iki ora sugih. Kowe iki ora sugih. Terus tak todong. Saman sugih lho Mas, aku kudu mbok bayarin. Kuwi nyenengne apa jengkel ngono? Jengkel, ketok melarat ora duwe apa-apa, disanjung-sanjung. Disanjung-sanjung terus dikongkon nulungi bisa. Wah, sampane wong roso tenan, Pak. Mbok aku ditulungi to, Pak. Sak tak sembah wis to, aku tulungono. Apa gak jadi saduk ngono, Pak. Jadi berhala-berhala itu sampai jengkel. Termasuk Nabi Isa jarane pangeran iso Nabi Isa ya jengkel ngono. Ngaku iki kawulane Allah, ora pangeran, arane pangeran. Dadi pangeran iku resikone gedhe ngono. Paham? Dadi pangeran jajal saiki ngene. Iya. Kowe iki dudu lurah, dudu camat. Moro-moro enek apa jenenge inspeksi ana kunjungan teko presiden. Sing dudu camat ora dipakai camat to. Lho niki lho camate sing tanggung jawab ngono piye jajal. Kuwi nyenengne apa malah jengkel nih ngono. Jengkel nih, berarti sampean berhala-berhala itu jengkel karo wong kafir-kafir itu. Jengkel. Yak furuna ki ya dimaknani liya makna murad apa ya sayak furuna bakal jengkel ngono. Padha mengingkari, padha kufur sapa alihah bi ibadatim kelawan ngibadahe sapa ngibadahe wong kafir. Lah rujuke aja kleru, yak furuna ki rujuk ning alihah ibadatihim him ku rujuk ning wong kafir. Ayo saya jekatu tegese bakal angas ku enggak mengakui menghapus anggapan itu jenenge juhud. Mulane ana istilah lam juhud. Biasanya lam juhud kuwi memperkuat penafian. Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum. Lho, kuwi lame ora kok lam apa jenenge wa makana lan ora ana sapa iku liya'dzibahum kok arep nyiksa kuwi ora ngono. Dadi lame malah memperkuat apa jenenge memperkuat ketiadaannya. Iku jenenge juhud. Juhud itu menghapus keberadaan. Saya jekutu bakal angas apa al-asnamu pira-pira brahala angas bi ibadatihim kelawan oleh nyembah wong kafir lah maring asnam. Piye bi an yuntika kelawan yen to paring omongan sok ben brahala-brahala iku iso omong ngono lho. Digawe iso ngomong yuntika paring omongan
ha ing asnam sapa Allah taala wa taqulu lan ngucap sapa apa jenenge wa taqulu lan ngucap sapa asnam ma batumuna kowe iku ora bener ngibadah marang ingsun, aku ora mbok sembah, malah aku iki mbok nyek ngono. Wong dudu pangeran mbok arani pangeran. Ya jal. Enek mbak iki kan santri. Terus moro-moro ibu gak enek tindak, terus moro-moro enek tamu. Niki lho bunyai, Pak. Iku ngenyek apa? Ngenyek apa ngelem kowe? Ngenyek. Meletakkan kemagungan tidak pada tempatnya itu bukan ngelem tapi malah ngenyek. Niki lho bunyai ini, Pak. Wah, jan ngonyek banget. Iku lek wong ngerti, lek ora ngerti wah aku dadi bunyai. Iku kemelinti iku ora. Bodoh banget. Jadi sampean berhala-berhala iku muni ma'abad tumuna. Awakmu iku ora nyembah aku ning malah ngenyek aku. Akhirnya apa? Wayakunu lan ana sapa alihah sing disembah man brahala-brahala. Alaihi ing atase apa wong kafir kufaru Makkah. Ayat takunu tegese bakal ana apa al-ausanu pira-pira brahala alati kang ana sapa wong kafir iku yarjuna arep-arep sapa wong kafir antakuna ing ento ana apa ausan lahum maring wong kafir iku manaatan kang bisa nyegah minal adzabi saking siksa. Karepe ngono ya. Karepe pangeran-pangeran brahala iku sing arep dadi tameng siksaan tibae malah kuwalik ngono. Dadi iku didan waliane. Karepe dadi tameng ning malah somben brahala iku melok nyiksa. Brahalane melok nyiksa mergo brahala somben mek Gusti Allah ya dilebokne neraka ning dilebokne neraka ora kok Gusti Allah benci ora. Ben dadi urup-urupe pisan. Jadi watune somben diobong mbek Gusti Allah terus dienggo ngobong wong kafir kuwi. Paham ya? Jadi didan iki walian total karo arep-arepe. Apa? Mestine dadi kanca, walik grempeng dadi musuh. Ayat tegese pira-pira musuh wa awanan lan dadi penambah wawanan dadi pembantu tapi ora membantu apa membantu bil adabi kelawan melok nyiksa pisan. Awan kuwi pelengkap siksaan. Mergo apa? Fa innahu mongko sak temene aliha iku waqudun nari dadi urup-urupe neraka. Wali ana lan kono sak temene aliha iku uzibu ya disiksa bisa babi ibadatihim sebab oleh nyembah wong kafir. Wes alam taro ana ta ora ningali sapa sira Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anna satemene ingsun iku arsalna wus ngirim sapa ingsun asyayatina ing pira-pira setan alal kafirin ing atase wong kafir tauzu kang ngobahaken sapa sayatin huming kafirin azan kelawan ngobahno temenan. Penak apa ngileni jangkrik kuwi lek meneng ae terus dikileni akhirnya terus ngerek ya. Tahu dolanan jangkrik ora kowe? Apa nek bahasa kene dikileni. Nek cara nggonmu apa? Dikoroki. Nganggo iku lho pucuke suket ora tau dolanan jangkrik kowe. Ben ngerek ya. Ngerti? Tahu ora dolanan ngono kowe ben? Ya, berarti bisa tenang. Jadi setan itu dikirim Allah kepada orang kafir itu untuk memprovokasi orang kafir itu supaya menolak hidayahnya Allah. Tauzum adza kuwi ngobah-ngobahno pikiran sing negatif. Tauzu bakal apa mang? Tauzu bakal ngobah-ngobahaken sapa sayatin hum ing kafirin azan kelawan ngobahno temenan. Ae alam taro alam tanggur ana ta ora ningali. Ana ta ora ningali sapa sira-sira Kanjeng Nabi asrafar rusul. Ana ing satemene ingsun Allah iku salatna wis nguwasaaken sapa ingsun asayatina ing pira-pira setan alal kafirina
ing atase menguasai wong kafir. Salatna kuwi cara Jawane dipasrahne untuk dikendalikan. Dipasrahne untuk dikendalikan, iku taslit jenenge, menguasakan. Akhirnya piye? Mergo wis dikuasakno karo setan, Allah menguasakan kepada setan. Akhirnya wong kafir iku tuhayiju ngobah-ngobahno sapa sayatin hum ing kafirin, diubahno alal maasi ing atase maksiat, tahyijan kelawan ngobahno temenan sadidan kang banget, bi anwa'il wasawisi kelan pira-pira macem-maceme bisikan. Ya bahasa secara gampang saiki apa? Provokasi. Ngono, diprovokasi ben tergerak. Ngono. Mulane wis jarno ae. Nah, kesimpulan akhirnya wis jarno ae. Fala ta'jal alaihim. Jadi lek wong kafir ora disiksa mbek Gusti Allah ning donya wis jarno ae. Wis lagi dikileni. Dikileni karo setan ben ngerike tambah nemen. Leh ngoceh ning ngene Gusti Allah ben tambah nemen. Leh ngelok-ngelok ning Kanjeng Nabi ben tambah nemen. Justru nek wis tambah nemen engko njotose luwih penak. Jadi ben ngono wis bengak-bengok wis. Siarno sampai entek suarane engko lek wis arek ditembak dier ngono wis. Kejet-kejet wis. Wis fala ta'jal alaihim. Fala ta'jal mongko aja kesusu sapa sira alaihim ing atase wong kafir. Bitolabi ilakim lawan jaluk membinasakan kafirin. Ngono hatta tastarika sehingga iso istirahat sapa sira antaya sira wal mukminu lan pira-pira wong mukmin min syururihim saking kejahatane wong kafir. Gak perlu ngono lho maksude. Senajan wong kafir iku berbuat jahat pada kalian, kamu tidak perlu tergesa-gesa minta dibaleskan. Wis to, jenenge wong kafir iku wis jelas catatane, mesti binasa dengan sendirinya. Wong sak pira sih suwene bengok-bengok. Ngono. Kono bengok-bengok tapi kafir, lah kowe bengok-bengok tapi takbir, ngono kan ya beda. Ayo betah-betahan. Betah-betahan sing ngurusui karo sing nyapu betah ndi. Padha ngetokne tenagane to. Lho biyen tak praktekno. Aku biyen kan dadi pengurus ning muhibin lor biyen turung-turung anak muhibin kidul. Sing sanding mualimin kuwi kan mbuh saiki jambune isih ora. Biyen sing ngatur jambu ya aku. Terus bangsa wis gedhe jambune kan rontokane apa? Godhong-godhongan durontok ngono sing garing-garing. Nah kan bendina nyapu. Ana kancaku kuwi sing apa? Degel, ngerti degel. Kang riwuke. Tak saponi dhek para menek dirok. Dirok godhonge ben ruto. Terus tak saponi neh. Terus akhirnya ya aku yo gak piye-piye. Ya karo tak omongi, ayo betah-betahan Kang. Kowe sing ngerok, aku sing nyapu. Ngerok kan itu ora abot piye kok. Tiba yo betah sing nyapu karo sing ngerok. Dadi mulai lek diganggu wong. Kowe sakjane wong ganggu ku yo berat asline. Wis jarno wae kowe guyu-guyu wae. Mulai kowe ketok merengut sing ganggu malah seneng. Wah, kasil ngono. Tapi lek kowe santai wae. Iku jenenge wong sakti ya, dijotos ora krasa lara. Nyek banget dijotos dier. Nah, Mas. Wis kuwi jotos mesti waduh, ora seneng malah. Wis jotosin neh tapi. Jotos Mas. Kaya dielek nyamuk ya. Wis mesti malah lara ati. Jadi diganggu, disiksa wong mukmin pun kan disiksa diganggu. Tapi terus bertahan malah muni ahad. Ahad sing nyiksa malah jengkel dhewe ya. Mulane sampai ning Quran ning ayatnya disebut mutu bi ghairikum. Matilah karena kejengkelanmu. Mati jengkel karo mati seneng penak. Mati tapi sebabnya mergo saking jengkele sampai mati dhewe ngono lho maksude iku. Iku luwara banget lho ning ati. Timang iki kata falaisa. Oh
ora usah ya fala ta'jal alaihim innama na'uddu lahum ada ngono wis tak hitung kuwi Gusti Allah ngono innama na'udduan mesti ngitung sapa ingsun lahum maring wong kafir ngitung adan kelawan ngitung dosane wis tak hitung dosane berarti semakin lama dia semakin lama dia berbuat salah akan semakin berat tanggung jawabnya jadi dihitung ae wis awal sih hitungan ae der siji ora sadang aja kesusu males hitungan saya der nek loro ngono der nek telu sampai kuping 10 akhir diwales dan pembalasan harus lebih kejam ngono to jadi balasnya der akhir dihitung siji der ping 10 loro balasnya tambah akeh ya ngono kuwi ta marem banget mbales iki mesti malah marem mergo ndek nalika nglarani iku tenagane wis entek dienggo nglarani engko lek sing dilarani iki oleh bantuan ya sing nglarani mah sedengke wis kesel ngono ta lah diwalesno sekarek lorone tok deh jadi iku ngono kuwi rasa kesusu falaisa mongko ora ana iku bainaka antarane sira wa baina malan antarane barang tatlubu kang njaluk sapa sira min halakim saking binasane wong kafir ora ana iku ila ayaman ila falaisa bainaka apa ila ayamun isime laisa khabare wis dhisik bainaka dadi khabar muqaddam apa sing ora ana illa ayamun kejaba mung pirang-pirang dina maksuratun kang terbatas mek pirang dina sih disiksa ngono ae ngono wa anfasulan pira-pira ambekan makdudatun kang kena diitung akhire fanat batu mongko netepaken sapa ingsun memastikan sapa ingsun Allah alaihi ngatasi kafirin maing barang yakau kang bakal tumiba pemahan minhum saking wong kafir hatta nu'akhidu sehingga natrapi siksa sapa ingsun Allahumma wong kafir bihi kelawan ma wala nuhmilu lan ora menunda sapa ingsun hu ing ma sehingga nanti kalau sudah waktunya sudah enggak ada penundaan lagi wis gak iso berkelit cara Jawane langsung dijur Gusti Allah. Nah iki enek sing janggal kitabmu enek wasama idzatil buruj gak enek langsung ilar rahmani ngono nah iki mulane tak waca iki kok ujug-ujug nek wasama idzatil buruj terus bi imanihim piye hubungane apa wis tak duga kuwi was wala nuhmila ya hatta nu'akhidahum tak baleni nek sehingga kalau nanti sudah dipastikan oleh Allah wong kafir-kafir itu disiksa karo Gusti Allah ya sudah dipastikan itu hatta nu'akhidha sehingga natalapi siksa sapa ingsun wong kafir bihi kelawan ma wala numila lan ora menunda nyerantekno numila iki apa iku malah memberi tenggang waktu numila apa ya tenggang waktu kayak bayar tanggal 1 terus oleh bayar tanggal 20 ini kan numila ditunggu masih diberi apa tenggang waktu wala numila lan ora maringi tenggang waktu utawa nek bahasa Jawa kuno wala numila lan ora nyerantekno sapa ingsun ing ma ing siksaan mau wes wasamai dzatil buruj bi imanihim sing nggonku tak corete diitung kapan nah ngene lho sik ngitung piye ngono ilar rahmani wafda sok mben wong kuwi bakal ilar rahmani maring pangeran yauma lah iki gantine iki kok wasama idzatil buruj ya yauma nasurul muttaqina
Bi imanihim la iki ayat iki sulaya iki. Ayate sing ning nggonku iku ujug-ujug surat Al-Buruj ayat 1 lho iki surat Maryam kok. Ya wis. Yauma nahsyurul muttaqina bi imanihim ilar rahmani wafda. Di saat itu ngono ya. Di saat mereka disiksa seperti itu, iku dina kuwi yauma nahsyuru. Ing dalem dinane ngiring sapa ingsun al muttaqina ing pira-pira wong sing padha takwa. Bi imanihim sebab imane muttaqin giring ilar rahmani maring pangeran ai ila mahalli karomati rabbihim tegese maring panggonan karomah kemuliaane pangerane muttaqin atau mukminin. Muttaqin ya muttaqin apa mukminin tulisannya bingung muttaqin alati kang yagmuru kang rungkepi alati kang yagmuru kang rungkepi sapa ladihum ing ngrungkepi ku ya ngrungkepi ku memberi apa jenenge memberi tumpuk-tumpuk piye nek wong Jawa ngarani apa ngungkluk-ngungkluk ngakai terus dikai urung tak wis dikai neh urung tak dikai neh apa ya ngarani nimbun lah disimpen, ditimbun disimpen, dikai urung tak, wis dikai neh, suguhan nih loh. Kaya mbak-mbak nyuguhi jajan urung tinta neh, wis disuguhi neh, wis neh apa kuwi. Wis ngono kuwi lah. Yang muru ngono kuwi, yang muru kang ngrungkepi sapa Rabb ladhi hum ing mutakin ngrungkepi apa bi rahmatihi kelawan rahmate Rabb al-wasi'ati kang jembar digiring wafdan kelawan rombongan. Sampeyan secara bergerombol mara rombongan karo ijen-ijen iki penak rombongan kan iso semangat rombongan kuwi. Lah sing wong kafir ijen-ijen pewethung sitok-sitok lha nek bareng-bareng pentung bareng-bareng kuwi isih rada penak akeh tunggale ijen-ijen jaluk tulung napa kuwi wis ra enek. Dadi mang sing dhuwur mang fardan ijen-ijen sing saiki wafdan sing wong mutakin mlebu swarga rombongan wong ahli sedekah dhewe rombongan wong ahli maca Quran dhewe sampeyan ngono. Lah sing ngamale rena-rena ya melok rombongan dhewe ditampa. Aku pengen rono, kalau jangan rono, wah iya bolaku, bolaku. Jadi mulai sing apik iku jamaah iki melok sembarang kali diloki. Dadi sak wong somongso kabeh do nyapati sampe. Ngono. Wafdan wafidina tegese padha rombongan ala robbi mengatasi pangerane mutakin. Muntadzirina kale padha ngenteni kabeh li karomatihim maring kemuliaane apa mang kemuliaane mutakin wan amilan pura-pura nikmate mutakin. Fabaduhum mongko tae setengah mutakin iku kanu ana sapa ba'dhum iku rubanan numpak ala najaiba ing atase pira-pira tumpakan unta mewah ngono. Najau gambarane kan cara kuno unta sing wis di apa ya dikai hiasan cara jaran ngono umping gilap-gilap ngono anune kuwi. Surujuha kan utawi apa kuwi jenenge sadele. Nek numpak jaran nek sadele jaran kuwi mosok langsung gegere. Apa kuwi bahasa Jawane kuwi saga wedi. Saga wedi ki pancatane. Sadele iki jenenge apa lapak. Lapake. Lapak ki sing ditulungguhi. Saga wedi kuwi sing dipancati sikil iku. Nek numpak jaran kan ana iku pancatan sikil iku. Lah kuwi iku milyakutin. Ngono. Minyakutin saking mutiara. Wa ala naukin lan ing atase unta nauk
Rikhaluha kang utawi sekedupe nauk iku mindahabin saking emas. Wis cara mobil interiore iki emas. Ngono wah wis serba otomatis. Wa azmatuha utawi kendaline najaib iku min zabarjute saking zamrud. Min awali khurujihim mulai saka ndi oleh kuwi min awali khurujihim saking awit kawitane metune mutakin minal kuburi saking kuburan au min mansarifihim utawa saking bubarane mutakin bubar minal mauqifi saking ora-ora maksar hatta yaqra'u sehingga padha mengetuk ngono sapa mutakin babal jannate lawang swarga iki gambaran cara kuno. Cara saiki yo wah nganggo mobil mewah dikawal terus nganggo sirine terus lawange swarga buka dhewe ngono nek cara saiki ngono. Cara kuno biyen nganggo unta sing dihias-hias. Kuno wae niku gambare kuno niku gambar sing milenial mboten. Wa nasukul mujrimina lah iki nasibe. Nasibe lek sing mutakin digiring-giring dikelompokno rombongan mlebu swarga tapi sing dosa-dosa ya digiring padha ngono. Wa nasukulan giring sapa ingsun al mujrimina ing pira-pira wong kang padha dosa bikufrihim sebab kekafirane mujrimin wa ma'asihim lan pira-pira kemaksiatane mujrimin ila jahannam maring neraka jahanam wiridan kelawan teka temenan. Wiridan lawan teko temenan ae atosan tegese padha ngelak biihanatin kelawan kehinaan kaanahum kaya-kaya sak temene mujrimin iku naamun kaya unta. Ni amun koyok pira-pira unta atosun kang ngelak tapi tusaku kang digiring apa niam ilal mai maring banyu piye nek sapi ngowelak terus digiring ning banyu piye melayu tapi arep ning neraka. Jadi roh neraka iku malah koyo dumlep koyo mergo apa wis kene sing nulungi dijorok-jorokne mbek malaikat. Saya cepet nasuku kan di sabeti barang ngono ben melayu ngono. Alayam likuna ora padha nguasani ora padha duweni sapa mujrimin asyafaata ing pitulungan ilaman kejaba wong itakhoda kang wis ngalap sapa man intar rahmane ngersane Gusti Allah adan ing janji tegese wong mukmin. Wong dosa tapi isih duwe iman kuwi diperlakukan beda nanti ngono. Nek sing ora duwe iman walah wis jorok-jorokne. Ae layas tahiku tegese ora berhak sapa haula ilmu jirmuna mengkono-mengkono wong sing padha dosa ora berhak an yusfa yen to di ayasfa ing yen to nulungi lahum maring mujrimin sapa ghairum liyane mujrimin ilaman kejobong itakhoza kang ngalap sapa man kalimat syahadati ing kalimat syahadat bitauhid kelawan tauhid wa nubuwati lan kenabian balau kanu senajan ana sapa mujrimun iku ahlul kabairi wong sing ahli dosa gedhe sing ahlul kabair oleh syafaat ben kanjeng Nabi dhewe dawuh ngono inna syafaati ana li ahlil kabairi min ummati. Warwalan cerita sapa Ibnu Mas'ud ana sak temene Mas'ud iku kala dawuh ana sak temene kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi li ashabi maring pira-pira sahabate Nabi zata yaumin dalam siji dina ayat juzu ahadukum ayatakhidha kula sahabin masaini dallahi ahdan ngono. Ayat juzu ana to apes ora iso maksudnya apa ora iso to ngono. Ayat juzu ana to apes ora iso sapa akadukum salah sijine sira kabeh. Ayat khidain to ngalap sapa akad kula sabah saben isuk wa masailan sore
Ati indallah ing ngersane Allah ahdan ing sertifikat ngono. Apa ora iso to nek isuk njukuk sertifikat piagam sing ana apa jenenge ana keputusane Allah oleh iki ngono. Nek oleh sertifikat kan yo isine sertifikat ya apa? Sertifikat ana tulisane tanah 1 hektar. Berarti senajan sing mbok gawe sertifikat iku jenenge ahdan. Sertifikat ganjaran maksudnya sing ngersane Gusti Allah. Apa ora iso ngono. Ben isuk njukuk sertifikat ning ngersane Allah padha ora iso kowe. Penasaran para sahabat. Terus pundi niku carane? Menarik ya. Ben isuk mara ning ngersane Allah njukuk sertifikat. Ngono. Pripun niku carane? Ngono kalu padha matur sapa sahabat, wa kaifa dzalik? Wa kaifalan kados pundi? Wa kaifalan iku kados pundi dzalika te mengkono-mengkono napa njukuk sertifikat ahdan kuwi mang. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, yaqulu ngucap sapa ahad kula sobahin saben esuk wa masain lan sore iki dongane iki. Allahumma fatiras samawati wal ard alimal ghaibi wa syahadah. Inni uhidu ilaika bi anni asyhadu an la ilaha illa anta wahdak la syarikalak wa anna muhammadan abduka wa rasuluk. Ngono. Iku sak teruse, mesti catetan kuwi. Kae tondo pinggir. Nek isuk iki diwaca bar salat subuh karo sore bar salat maghrib. Allahumma do Allah fatiras samawati kang gawe pira-pira langit wal ardi lan bumi, alimal ghaibi kang ngerti kegaiban wa syahadati lan kenyataan. Ini sak temene kula iku hidu njanjeni sapa kula ngono ngajokaken janji sapa kula ilaika dateng panjenengan biane kelawan sak temene kula iku asyhadu nyekseni kula sak temene kelakuan kula ilaha ora ana pangeran iku maujud ila anta kejawi panjenengan wahdaka hale ngijeni panjenengan pasarika ora ana sekutu niku maujud laka kedhe panjenengan wa anna muhammadan lan sak temene kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku abduka kawula panjenengan wa rasuluka lan utusan panjenengan. Fa inna kama kok sak temene panjenengan iku intakilu. Lah iki lho. Intakil nih lamun masrahaken panjenengan ing kula ila nafsi maring awak kula dhewe. Tuqarribuni minasyarri. Tuqarrib. Gimana? Tuqarrib markaken panjenengan ing kula minasari saking keelekan batu bait lan banjur ngadoaken panjenengan ing kula minal khairi saking kebagusan. Mongko ya tuqarribni minasari wa tubaidni minal khairi. Lek jenengan masrahaken awak kula niki teng awak kula dhewe, maksudnya kon ngurusi dhewe, mboten sampean tulungi, berarti jenengan mendekatkan kula tenggene keelekan lan ngedohaken kula sak tenggene kesaenan. Tapi wa ini lan sak temene kula iku la asiku mboten percaya sapa kula illa bi rahmatika kejawi kelawan rahmat panjenengan. Mboten enten sing kula andalkan selain rahmat panjenengan. Awak kula dhewe niki mboten iso napa-napa. Lah iki lho. Mulane faj'al mungkin dadosaken panjenengan li dateng kula ahdan ing janji. Tuwaffini yaumal qiyamati. Tuwaffi kang nuwuhoni panjenengan ni ing kula hi ing ahdan. Maf'ul bae loro. Jenengan paringi kula niki kepastian janji saking jenengan. Sing janji niku ajeng jenengan penuhi kangge kula. Ngono tuwafinihi, sing jenengan memenuhi janji niku terhadap kula, tapi yaumal kiamat ing dalam dina kiamat. Mergo innaka la tukhliful mi'ad. Innaka sak temene panjenengan iku la tukhlifu. Mboten nulayani panjenengan al mi'ada ing janji. Fa idza qala dzalika. Lho wis, iki teko mi'ad kuwi titik kurungan dongane mulai saka ndi mang. Allahumma fatiras samawati sampai teko la tukhliful
mi'at. Fa idza qala mongko tatkala wis ngucap sapa ahad zalika yang mengkono-mengkono dungane mulai Allahumma fatira samawati mang toba mongko nyitak sapa Allah Gusti Allah taala alaihi apa nyetempel toba mongko nyetempel sapa Allah alaihi ing atase ahad bitobain kelawan citaan ngono enek citaan ya ku mang sertifikat arsip wa wudi alan diseleh apa toba tahtal arsy ana ngisor-ngisore aras. Jadi sekali kowe ndonga ngono dongamu iku dicitak begitu lho jebret di-scan terus disimpen ning gone driver agung ya disimpen ning kono terus karek njukuk ngono ae dibuka wis klik langsung ki tanggal sakmene fa idza kana lek wis terjadi apa yaumul kiamati dina kiamat nada mongko ngumumaken sapa munadin wong sing ngumumno sampeyan digawe pengumuman karo Gusti Allah digawe pengumuman notifikasi ainal ladzina lahum pengumuman aina iku ana ing endi alladzina ta wong akeh lahum kang iku tetep kedue ladzina indar rahmani kang ana ngersane Gusti Allah adun utawa ana janji ngono sapa ya sing biyen tau duwe janji ning Gusti Allah ya ngono endi wonge kon rene akhire fayat khuluna mongko padha mlebu sapa ladina aljannata ing swarga ngono wis wa qalu wis duwa mongko wis kliwat sak jam ta iku wis kliwat wis angin ku arep tak khatamne ora khatam wis ditutupno sesuk libur berarti malam apa malam Kemis besok malam Rabu besok mulai ngaji sebagian ngaji rutinan mbok sing Purbalingga urung ngabari Magelang wis waqalu ittakhadha rahmanu walada al-fatihah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radhiyallahu tabaraka an kulli sahabati Rasulillahi ajmain alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.